Nyuwun, kali peseng nggih mawe. Nggih, kali gesing. Kali gesing, kali peseng. Wong telu ta? Wong telu ta? Wong telu ta? Trisam. Trio. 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 Lah trisami apa? Tri iki tiga, sam ki orang, tiga orang. Oh. Tiga orang yang sedang apa itu? Bawa wangsan wis ora. Pikirane ngombro-ombro. Senenge bocah. Senenge bocah. Kaya apa kanca kakek Sugiono kok oleh guyu kemeklet. Kayak iki terkenal medeni lanangan medeni yo kan. Lah ngopo? Kayak seangkatan kayak karo aku sak kelas. Kayak zombie. Ora, mergane pas aku ora aku ora dadi korban. Lah, lah dadi apa? Kowe pengen dikorbani ngono apa? Ora. Lah aku ki lagi pelajaran ada duduhe video. Weh. Semplok iki. Wis angel, wis ulangan blek. Ijik ora aku ya butuh. Kowe kuli ndelok video ngono kuwi ta? Pas bar kuwi. Kuwi engko nek dipecet ngisor iki Blonding ngono nek apa jenenge? Ha iki lho ngene iki lho. Nggih. Nah, ngene iki lho nggih. Oh, ala sing dawa warnane coklat to. Dawa warnane coklat. Ya eneng sing coklat eneng semu-remu-remu ireng kae kok gur kari sing goreng. Lah iya to. Niku pokoke. Lah iya celoro. Wis ngene wae Mas, engko nek kira-kira angel njelaske nuwun sewu Pak Kades. Engko dipoto wae ge tak kirimke. Nggih. Celorote. Ya aku gelem, aku pengene saiki kok celorote ndang to kek ana saiki to. Ndang to Mas Gatot, aku pengen celorot. Endi coba? Nun sewu, Pak Kades wonten sing ngasta celorot? Napa malah celorote Pak Kades mon wonten? Oh. Jalukne nggone Pak Kades. Jalukne gedang Pak Kades. Gedang. Heeh. Gedang sing kaya dluwang apa sing gedang buah? Gedang sing kuning semu coklat. Oh ya. Kuwi gedang kuning semu coklat iki gedang napa Pak Kades niku? Gedang gedang sing klumutan oli. Sretenan neng pase wakan busana maneka warna su me
Sehat Mas, jenengan yo wayangan benbengi po insya Allah paringi sehat waras, berkarya untuk Indonesia. Yo ngene Mas, sing seneng aku ki umum sana, tegese aku wayangan benbengi, ora wayangan benawan. Yo, oleh yo. Wayangan awan ki tak kira arang-arang. Yo, nak awan ki mboten wayangan iku Mas. Apa jenenge? Jagungan. Oh iya. Soalnya nek bengi rondo. Oh iya. Nggih lha trene niku sing ngindhik wong kliwar-kliwer. Heeh. Ten mburi omah kula niku agi nek wong anu Mas, kula duwe trike ben aman mboten kemalingan. Apa Mas? Bapak jenengan. Heeh. Mengki kan nganggo akik kula. Heeh. Niki terus le nganggo niku jam 6 sore mubeng omah tekan jam 6 esuk mengki mboten kemalingan. Saestu. Nggih. Ora iso, kok iso. Kok iso. Lah iya, kok iso ra
kemalingan iki piye? Iku bapake Mas Yusuf iki kon nganggo akeh ku iki. Lek nganggo jam 6 sore bar magrib kae. Terus ngubengi omah tekan jam 6 esuk kuwi ora arep kemalingan ku. Ya kuwi jenenge rondo. Jenenge rondo dhewe. Ora nganggo akehmu kae wis. Lah yo wangun-wangune kan ngono kuwi to. Ora ngono. Nggih, desane Mas Gatot mbiyen yo sok kemalingan to, Mas. Dasan Mas Gatot iki dadi limas. Ora sido kemak wis ora kemalingan. Iya, aku kongkon-koncoku gekan kae iki. Lah iya mergane malinge iki. Ning rak maling ati guran. Atine sapa? Yo sapa sing gelem maling kuwi. Iki kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Pak Setyono Hadi leres nggih. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Kula nuwun Pak De. Nggih. Lho nanti Pak Lurah. Sing pundi to Pak Lurah? Mau ana kok. Oh, nggih nggih nembe becike rasa. Nggih, nembe becike rasa nek cara kula nembe ngombe obat, Mas. Kok ngombe obat? Obat abit. Obat abit. Yo ora diobat abit iki kok. Nggih, kula nuwun warga Purworejo niki. Nggih, Sido Mulya Purworejo. Sido Mulya Purworejo. Sido Mulya Purworejo. Nggih, menika ngiras pantes Derek Bingah Slamet kagem Pak Lurah menika terpilih kembali, Mas. Wah, nggih. Dados kirang dereng bangun leres nggih, Pak nggih. Leres menika. Terpilih kembali niku pun nate nyalonke apa piye? Ora lho maksud e iki untuk periode yang kedua. Oh, Pak Setyono Hadi itu terpilih kembali menjadi Pak Kades Kepala Desa Sidomulyo. Wah, berarti gini. Pak Kades ini bisa mengemban amanah yang luar biasa untuk warga masyarakat. Kulo melu seneng, tepuk tangan buat Pak Kades. Tepuk tangan dulu buat Pak Kades luar. Kulo melu seneng masak niki Pak Kades nggih pun rukun pun akur kalih garwane. Lho lah, lha pomane ora. Wingi mungsuhan pas pilihan, Mas. Lah, saestu aku untuk kabarmu jagungan Pak Tunggal, alhamdulillah Pak Kades nderek bingah sak menika pun akur malih kalih ibu. Nggih. Oh dadi ki saingane. Wingi mungsuhan. Mungsuhan sebabe. Lah anu mungsuhe lurah ki calon iki. Ya mungsuhe ya garwane dhewe niku. Bolalah. Terus dadi kakong putri ki nyalon ngono. Bola kek terus piye nek ngono kuwi. Lah mbuh sing nyoblos Pak Lurah sapa, sing nyoblos Bu Lurah sapa aku ora. Nggih, pokoke sing penting sakniki pun akur ngoten menika. Nggih. Nderek Bingah Slamet nggih, Pak. Nggih, Pak Setyono Hadi. Setyo ki taat tegese karo warga masyarakat amanah. No ki insyaallah apa-apa ning kene iso ana. Hadi, ayo mesti dadi. Alhamdulillah. Wis Setyono Hadi. Nggih. Saiki garwane. Ya Bu Setyono Hadi. Kok Bu Setyono Hadi kan mesti ana jenenge to? Bu Lurah, Bu Kepala Desa sinten? Pirsa mboten? Ayo Bu Hadi. Lah Bu Hadi. Kok Bu Hadi? Leres apa Pak Bu Hadi? Leres nggih Bu Hadi nggih Pak nggih. Galo ana sing penekan nang kono lho Mas. Oh iya. Di to? Wah. Lah kae ana sing apa? Anak nyokot ibune ki piye kae? Endi? Kae lho. Masa anak mangan ibune? Eke ki Mimi. Oh baru. Mimi. Mimi ki ben sehat to. Ben kula karo Mas Dar rada meriang nggo golek obat. Ayo ayo. Nggih. Ingkang wonten inggil ngatos-atos nggih Bu, weling kula setunggal. Ampun itu nggih. Nggih. Ngandhap tiang kadah. Kodak do. Lah kok nganti hutan. Iya. Niki gek nengen trit ngono ra ya mesake. Lah iya. Nggih. Lancar sedanipun luar biasa penontonnya luar biasa. Dan acara ini Mas Da juga ada sponsornya. Wo nggih, napa niku? Wijaya Fotokopi dan Laminating. Niki Mas, niki lho Mas. Niki. Iki lho, nah iki tempat fotokopi kek. Wijen bakule fotokopi duduk sponsor. Putus ta. Sponsore ke lho ya, Pak. Wijen mapane ning kono lho, Mas. Kula kinten sponsor iki Wijaya Fotokopi. Mboten sida, Ding. Mboten sida. Mas iki mau aku bareng golek panganane kas kene. Apa? Apa, Mbak? Jenenge corot. Corot. Nggih, sing bentuke bunder nggih, Bu. Corot. Celorot. Kok corot? Celorot. Celorot. Kepiye ya bentuke? Jenengan pun pirsa dereng. Celorot. Celorot. Nek gone dhewe wah kepiye oleh ku? Kados ngono kaya nek cara ngene kaya klepon, Mas. Oh, kaya. Wah, berarti sing dipangan metu ning jero crot niku. Heeh ta, klepon. Heeh, nek klepon ngono kuwi. Heeh, berarti nek celorot piye wi celorot? Jelasno jajare. Celorot nek ning jaba, nek klepon ning jero. Wah, bener nek niku celorot ki nang kono kaya. Nggih, dadi
Nggih bentuke niku kaya anu niku lho Mas, kaya bunder-bunder. Rada dawa rada. Ora to. Kaya legondo nek cara ning Gunung Kidul mriko. Kaya klepon rada to. Klepon. Lemper ning dibuntel nganggo blarak leres nggih. Oh. Nggih. Janur kok blarak. Janur. Janur kok blarak tengah garing. Janur, janur. Leres janur. Heeh, terus bar kuwi? Kuwi engko nek di pecet ngisore ki dulunding ngono nek apa jenenge. Ha iki lho ngene iki lho nggih. Nah, ngene iki lho nggih. Oh, ala sing dawa warnane coklat to. Dawa warnane coklat. Ya eneng sing coklat eneng semu remu-remu ireng kae kok gur kari sing goreng. Lah iya to. Iku pokoke. Lah iya celoro. Wis ngene wae Mas, engko nek kira-kira angel njelaske nun sewu Pak Kades. Engko dipoto wae ge tak kirimke. Heeh. Celorote. Celorote. Ya aku gelem, aku pengene saiki kok celorote ndang to kek ana saiki to. Ndang to Mas Gatot, aku pengen celorot. Endi coba? Nun sewu Pak Kades wonten sing ngasta celorot? Napa malah celorote Pak Kades mon wonten? Mriki Pak Kades, masa Pak Kepala Desa meng maringi celorote enggak gelem. Niki kabar kula tampi nggih Pak Kades niku pinter nyanyi mangke. Oh, nyawiji. Mangke kajenge nyawer. Iya. Harus menyatu dengan saya Pak Kades. Heeh. Menyatu ya aja menyatu. Ya menyatu. Suarane menyatu maksude. Nggih, niki ugi dulur-dulur Gunung Kidul sami nobar. Nobrat. Norbar saking Barang. Madrasah Aliyah Negeri Wonosari. Nggih, Man, ya. Aku sekolahanku kok ya. Oh, sekolahane jenengan. Lho kok rupa-rupane ra kaya ustad. Rupane. Pacan kaya. Lah isan kaya ngene iki kok rupane kok. Kaya sing bonange lho, kacamata. Kayak iki terkenal medeni lanangan medeni yo kan. Lah ngopo? Iya. Usak kelas kaya zombi ora mergane pas aku ora aku ora dadi korban. Lah lah dadi apa kowe pengen dikorbani ngono ora ora lah aku ki lagi pelajaran di duduhe video we semplok iki wis angel wis ulangan blek ora aku ya butuh. Kowe kulino ndelok video ngono kuwi to? Mula kan nek kacamata nan ke mripate sekepel-kepel. Iya. Video wayangan to. Heeh, oh, video wayangan. Ngawur. Matur nuwun menika ugi beto sinden-sinden komplit nggih, Mas. Heeh, iki ana kene dhewe iki Mbak Anggi. Anggi. Terus iki ana Mbak Via, ya. Via. Terus kuwi ana Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ya. Terus ana Mbak Supre, ya. Loh, ngawur. Supre. Oh iki Mbak Supre jenenge. Oh, Mbak Supre. Jare niken. Ayu-ayu Supre. Ayu Supre Hatin. Oh, Supre Hatin. Niken, niken Supre Hatin. Niken Supre Hatin. Terus sampinge sapa to kae? Mbak Yoga. Mbak Yoga. Yoga. Kono Mbok Bedun. Ya. Nggih, Butia. Terus ana mbokne Damar. Sinten? Butareni. Oh, mbokne Damar. Heeh. Tak kira tambahi mancung cinupet. Nggih, mbokne Damar. Lah, Damar mancung cinupet kan iso-iso bae. Nggih, terus kae Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia. Dene ayu-ayu nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ndak bile wonten orek-orek menapa sing kedah pun nyanyekke. Nggih. Nah ini saking Mas Brian Sidomulyo yang perantauan nyuwun tembang gugur gunung ngagem pemuda-pemudi Sidomulyo khususipun matur sembah nuwun pun transfer 200.000 pencet kula. Nggih lha kok ora duwe rekening kula masalahe. Lah iya. Mboten napa-napa sesuk tinggo jajan ning sekolahan. Nah nggih. Ku jajake sak sekolahan kan cukup gitu. Lah iya tinggo jajake sak sekolahan kan cukup ning 200. Nggih. Nyuwun lagu pepeling saking Mas Ruk Mas Rohin ya kali gesing katur Pak De Supri dalah Budirini sak keluarga sik nonton siaran langsung ya nggih pinter lho ora ono ono wi wis di nganu wi wis di utit apa jenenge nah, iya. Apa utit di utit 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 ki nek cilik gedhe utut di ngene lho didudut ya utit iki ungkret nganti kaya layangan diungkret to cah. Ha iki sing anu ki Mas.
gugur gunung iki. Oke. Okay. Ya, disiki okay. Gugur gunung nyanyi sarang-sarang. Ayo. Bareng nggih, kor nggih. Heeh, ayo, Babin. Ya. Niki Mbak Anting rada gerok soalé. Oh iya. Nggih. Ayo, Mas. Tembang kirin mangke terus ke gegojekan. Pun wis rampung lek kerja bakti terus tangan. Soale nek gugur gunung iki tandha guyub rukun niku Mas. Nggih. Tandha gotong royong. Gotong royong utawa kegiatan ning kampung menika. Soale kegiatan kampung kan kathah. Ana kegiatan kampung sing ora iso dilaksanakan awan nggih wonten Mas. Napa? Ronda malam. Niku ora iso dilaksanakake awan. Ora iso. Jenenge malam. Jenenge ronda malam. Lah iya. Apa kleru? Lah iya. Pau napa mle? Pepeling, pepeling. Ya. Saking sinten mau pepeling? Eh, saking dene. Lho, tetek. Maksudnya sing nyuwun. Ayo sing nyuwun. Kali pesing nggih mawe. Nggih. Kali gesing. Kali gesing. Kali pesing. Salah. Oh, ora kelingan kok. Kali pesing nek saka wayangan Warkota ora mule, gek don derek obat abit ngoten. Neng kali ngono jenenge kali pesing. Nggih. Kali gesing. Ngapunten, ngapunten, klentur. Saking Mak Mas Ruhin. Ya, Heeh, iki dipinangane Mas. Ya. Ya. Ngejancani sindek ngejancani no yeah. Kudune sapa jenengan milih rasa metenteng nyo oh, cekelen muene terus laris yeah. Laris aku terus ngono kan laris oh, kali yeah. Sinten derek iki ya jenengan manut arep urut apa arep dicelong-celong wis wah urut napa kesele ngono eh ajeng urut niku maksude urut le milih ngono lho oh kok jeblosan to Mas orang. Milih nah milih sinden iki kon maju minangkan pamu. Heeh, iki lho milih 1 2 3 4 5 apa pira ngono lho Mas Gatol sampe nang ngel men dadi wong. Saduk ya aku. Heeh. Lah milih kok kon maju lah aku ki nek milih ora tak kon maju. Kriteriamu he, kriteriamu seneng sing wong wedok sing piye? Heeh. Sing putih, nyuwun sing putih, Pak. Ya. Monggo dipilih, Pak. Sing putih, Mbak Niken. Niken. Ayo Ken, ayo. Ken Suprihat, Suprihatin, ayo. Ayo Pre, maju Pre. Ayo, ayo Ken, Suprihatin. Woi.
dalu. Walah ayune. Iki bakule kebaya lho ya niki. Meneh iki anggere pawakan padha ni omong-omongan betah aku ora ngrungokke pek iku. Ya ampun Bariken. Ya. Ya ampun Bariken, piye kabare saiki? Kabare apik. Masa to iki lho sak to nyantal sandalmu. Mbak Niken piye kabare? Aku suwe banget ora ketemu kok gundulmu saya gede. Oh malah padu. Wong iki bareng ngombe apa? Wong lanange rok lemu iki gur pawakane nah asline atine ringkih. Nyatane wis nang dong ngono ku ora wani ngelekke aku. Jenane kok ketok banget wedi karo wong wedok. Heeh, nyapa to. Aku ku ora wedi wong wedok. Gur wong wedok luwih kendel bang aku. Lah wis iso. Aja wae. Padha to ku. Heeh, kene nek sampean ora mbolokono mbolok aku wae. Nah, iki jagungan. Padha ku ya wedi karo wong wedok. Heeh. Lah kene. Padha iki ya wedi karo wedokan. Heeh. Kowe wedi karo wong wedok. Lah saiki ora dolanan nek kene lah. Iya. Dolanan endi? Biasane dolanan to? Heh? Biasane dolanan endi? Ora ya mung nggo selingan kok. Kang yeah, nakal. Nek cara-cara paribasan iki gur tombo pegel ngoten iki. Padha kejamu ae tombo pegel. Oh iya iya. Masa wong wedok jamu. Wong wedok kuwi adalah pakaiannya jenengani pakaiane wong wedok. Dadi wong wedok kuwi kudu dilindungi sampean. Nah. Orang malah wong wedok sing melindungi sampean kuwi salah. Salah. Berarti aku ki pakaianmu. Heeh. Ya. Ora tak kelambeni ki. Ya ora maksudnya kuwi par ibarate paribasane. Oh disayang. Ya. Disayang, dilindungi, okay. Diratukan, diayomi, diopeni, ibarat buah nek wong lanang niku kambil Mas. Kambil nek wedok. Nek wedok ki kates. Kates. Mula nek kates ki opek ora entuk diuntir banget-banget. Oh. Medun ora entuk ditibake tegese mantuse disayang. Aja nganti pecah. Tekan ngisor di iris alon-alon. Bar kuwi ning tlutuhe jek di resiki. Ling iris alon-alon isine diguang alon-alon. Bar dimangkake monggo kates iki. Mosok isine dibuang. Maksudnya ibaratnya ibaratnya nek wong lanang kambil kambil le opek diuntir diuntir lini bak kuat tekan ngisor dibencah kulite beset terkuetek petungul keprok dar montrot piar ngono ki jadi cukil di parut diperes tek santene buang enek kentose ora Mas. Nek kentos serah. Nek kentos serah. Lah yo sing kalap gur kuwi. Ngono kuwi ning ge ono apike ono eleke. Apike apa? Kuwi apike eleke. Apike. Amit saya unun saya kates mau kudu kedah didahar. Ning nek ditoke gosok. Nah, nek kambil ra kudu dipangan. Ditoke wis iso tukul tunas ing ngene. Oh iya. Nggih mboten. Berarti luwih manfaat kambil, Bang. Yo tapi nek misalkan kambil ku arep mangan apa? Oh, nek aku kates, nek enak emeng kates. Yo gelem ra gelem mangan kates. Kates pengen mangan apa ora? Heeh. Pengen. Lah iya. Ya mangan, ya pangan. Lah kowe butuh kentos ora di atas. Itu. Aku tengah. Ayo bawa pepeling. Iya. Bawa urut saka Mbak Anting terus merono. Ya, saking kiwa, Mas. Heeh, saka kiwa nengen. Mm-hmm. Soalnya nek saka tengen dikromoco ikrok Mas mungkin. Eh kuwi lho wis wau aku wis mengo bareng kok neneng. Aku tak mengo. Bawane pepeling to Mas? Heeh, pepeling. Pepeling to? Iya. Iya, bawane pepeling ya. Kanca-kanca iki dimulai ya. Wis glagap-glagap kok. Iya. Diurutke to iki bawane saka kono. Ya engko bar diurutke gek bar diurutke engko ora gek ora bengkong. Ya iya iki bar iki bar aku sampean, bar sampean bar iki to. Wis mulai ya. Iya. Berarti aku kari dhewe iki. Oh, Ma. Heeh. Heeh, engko nek ana-ana ki aku. Iya, kari dhewe Mbak Niken. Yo. Saka kono sik to. Yo, saka kiwa nek saka tengen dikromoco ikrok kuwi meneng. Iya. Rukun Islam. Ora apa-apa nganggo. Berarti ki engko urut ya, Mas? Iya. Urut. Iya. Tadi ben kabeh iki. Heh, lah aku rasa nyanyi. Wong wedok ira kena sugetan ngono kuwi. Lah aku anggere arep mengo, masane mengo iki nganggo tenaga. Weh. Lah nek gur kari mengo nganggo tenaga. Lah sing arek ngenepke kuwi sing nganggo tenaga iki. Lah nek gur kari mengo lah mbok mengo. Aku iki lho ora nganggo tenaga wis mengo. Lah iya. Iki lho. Tapi mono wis otomatis wis ora iso diingkemke meneh. Penak to? Ah iya. Aku ora iso diingkemke meneh.
ae lho. Oh, berarti kaya sumur ya, Mas. Wis ora iso mingkem. Ora sumur ya, Mas. Blumbang. Blumbang. Segara. Pulwan Malang. Wis rong mengone. Lah sing mengko kowe kok takon aku. Ya. Kang limo puniki giliran urung loro-loro urung kaya ronda ya kaya ronda ya Mas giliran nah iya wong telu ta wong telu ta trisam wong telu trisam trio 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 nah trisam iki apa tri iki tiga, sam ki orang, tiga orang. Oh. Sam orang. Niku tiga orang yang sedang apa itu? Bawa wah, sam wis ora. Pikirane ngombro-mbro. Wi. Galoh. Senenge bocah. Senenge bocah. Kaya apa kanca kakek Sugiono kok le guyu ke Mekelen, eh? Kuwi anu Mas. Putune. Penggemar kakek Sugiono. Iya. Ika. Ketindakno. Ya urut. Ya kowe kok aku meh. Iki dagelan biyen lho asline ngene iki. Ya iki aku tok-tok omong ngalur ngidul gek ngiwa padune aku ki ora apal ngono asline iki. Oh, Mas urut sampe ning kene. Bar pinggir terus tengah. Lah sing tengah sapa? Aku. Ayo kowe. Mau kan saka kiwa, terus yang tengah. Lah mau kan wis kiwa gek tengah. Heeh. Oh, lah aku diplek oto iki tenan. Iku nek tengah ki kira-kira kelelep gek ngiwa meneh. Ngono. Aja padha. Pisan ya iki? Heeh. Ora oleh pindah. Lah. Nanti kaya transmigrasi pindah. Aja padha ditin. Dane. He. Ya, yang guyu wae yo Mas Ketmau iki. Ya, bacote. Saka tengah terus. Tengah terus. Pinggir kono tengen-tengen. Lho aku tuh sing nyanyi. Lah kan urut, dalange kan ngono mau. Lah iki do pindah-pindah, lah aku ket maning kene yo. Lah salah kowe ora pindah. Berarti kowe iki kerasan ning kono. Sing penting kan urut ta. Aku ngono ben sensasi pindah-pindah. Nah. Gonta ganti men suwe. Lah ora nganti pindah serampunge kok. Apane? Le nembang iki lho. Oh iya iya. Yo kene, Mbak Niken, rene. Kan saka kiwa tengah terus tengen. Urut-urut. Wo, awas wae bar iki. Rukun Islam. Aku wong Banyuwangi lagi iki yo bintang tamu di vlog. Jengges. Jengges dilebone iki pasange dadi manis. Oh, ben teklak-teklok ngene iki nyinden. Iki ngopo? Ora sambo ngono ki aku sing nangi iki yo. Teklak. Ngene-ngene ngantuk kok kuwi yo. Ngeblak. Nek kowe ngenangene gak aku kon ngene. Mantuk-mantuk. Rukun Islam puniki. Aku kentekan ide carane pindah yuk ke piye. Aku serara pindah Mas. Rasa pindah wes saiki gantian kono telah aku ya jebol ngene iki. Jebol disolke lele bingung timen. Diwangkeske. Gampang ono Mas Blen disolder. Aku wis ping papat lho iki. Berarti aku ora nyanyi. Kowe loro-loro. Kowe nyanyi apa bowo? Bowo. Lah berarti cek nyanyi. Kok bowo. Diplak kodho. Lah kok bowo kok ngomong aku ping papat. Aku kok disia-sia to ning kene tak mulih aku. Aku kene gur bowo e ora cok ora kudu ping papat. Lah penting e nyanyine kuwi lah nek gur bowo apa to gur yayo bae aku ki. Gur wiwit ora rampung-rampung. Ayo golek akal ben pindah nek. Kang angka siji
Mat. Oke, wong mah tatrot. Mas Gatot. Nek, samian. Oh, nek ngajak we apik. Hmm. Ayo trot. Sing ngene nek ngekeki. Nyotot. Lah yo nek ngajak we apik. Ayo trot. Nek ngekeki piye? Kuwi nek trot nek gedhe, nek cilik. Lah. Mosok trit kalau sing dhuwur. Iki kula nek cilik gatit, Bu. Perso gatit. Gatot bergatit. Apa? Gatot bertatit. Apa perkane kok? Ayo. Nyambut gawe, Mas. Lah ya terus nyambut gawe. Kangongko. Kangongko loro salat dene kangga telu. Iya. Siapa? Ramadan nindakno. Aku mau ki rebutan pegah, saiki rebutan gelem ayo. Kok sik to kabeh kebagian, sing tenang ngono lho, gantian. Lho iki ki gak mangan takke opo-opo e. Apa to, Cah? Celorot mau tak takke. Masa. Papat zakat ping limo ngibadah haji nanti ping limo iya tutupan Mas. Oh iya ora tak tutup e lah tak tok yo ngabar ngabar garing to yo. Apa nih? Lem. Kok nek masuk angin lu? Oh, ini masuk angin. Kancaku horor-horor. Rukun Islam sam purno. Ayo, Bol. Ya. Iya. Sing mau kontrasaken. Sampun pun aturaken lumantar.
gak lunggu aja ngarep-arep saweran urung ana Mbak Supre nggih Mbak Supre artine supreh ya apa su ya apa sungguh uripe preh supreh jare wis ora preh kok dek oh lah lah ngapa Mas linu apa tuh Mas iya kayak lo jamu pakai linu oh iya iki saka kanca-kanca iki mau habis up kok akeh men to kanca-kanca wah kanca iki akeh iki lho kancane Mas Da iki akeh banget kancaku mung kae tok sing bonang kanca sekolah heeh saiki wis rongkolah biyen sekolah saiki wis rongkolah wong kayak iki gur kanca turuwe kok bangga lah nek gur turuwe ora masalah gur kanca turu to heeh gur ning gletak nek turu kan ora ngopo-ngopo turu bareng beda nggone nah ngonten iku ora masalah kayak iki gur pengarep-arep asline WA-ne pun kados pundi Mas nah iki ora ana jane sing WA aku gur ngarang kok iya kaya pelajaran bahasa Indonesia. Lah iya, orang ngarang. Ngarang iki kaya pelajaran bahasa Indonesia. Niki wau Pak Kados kan nyuwun Pak Kapolda minggah. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Pol? Monggo Pak Pol. Pak Polsek. Pundi Pak Kapolsek wau? Sing pundi wau? Lho ngilang. Jaketan. Peci ireng. Batik. Bangun gue peci ireng kabeh kok. Peci ireng ngopi banget. Kabeh, Pak. Kabeh ireng kok, Mas. Nun saya kata sebut salam hormat Pak. Nggih, leres nggih Pak Kapolsek. Nggih, matur nuwun. Nggih. Bola bali tak aturke Mas. Apa sing jenenge kaya aku jenenge Gatot ki insyaallah sahabat sama Pak Kapolsek. Kok iso? Lho setiap patroli itu mesti menggil suara suara sirine nih nyeluk jenengku. Nggih. Tatatatat ini suaranya mobile orang nyeluk jenengmu oh orang no patroli kok ting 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 orang ini mesti tatatatat ting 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 bakal apa bakal aku siap dan siap nampat mangga Pak Kapolsek Kapolsek beten oh beten oh iya berarti napa ngeresakan salah setugal sinden nyanyi Pak ingkang pundi Pak jenengan ngerti kok Pak monggo jenengan by request iki Pak. Milih Pak, monggo Pak. Nggih, jenengan kriteria wanitane seperti apa? Monggo Pak, milih. Karena Bapak kayaknya juga punya hak pilih ya Pak ya. Iya. Ya, monggo Pak, ingin putih. Jangan sampai golput Pak. Jangan sampai golput Pak ini Pak. Mbak Anggi. Mbak? Mbak Via. Wow. Via, Via, Via. Sing ini. Heeh, iki gendrone. Nggih, Via bandara napa Via stasiun? Via WhatsApp. Mbak Via, monggo Mbak Via. Yo, ayo sepati kanca-kanca. Nggih, ngatek Mbak Via. Dipijet iso kenyal-kenyal. Sugeng dalu iki ngopo to cah iki? Aku yang pengen ceria. Kok mau kita sawang-sawang kok ning kuping iki tuar-tuar-tuar. Ngopo? Nek disawangke ning mata. Oh ngono to, Mas. Nek dirungokke ning kuping. Berarti nggon aku sing geser. Lah kowe tak sawang-sawang ning kuping. Nyawang kuping wajan apa piye? Ya sak senengku to, Mas. Tak sawang-sawang ning mata. Tak sawang-sawang ning mripat. Nah, tak rungok-rungokke ning kuping. Tak rungok-rungokke ning kuping. Nggih terus-terus no, terus. Ayo nek tak sawang-sawang ki ya ayu. Heeh. Tak rungok-rungokke suarane kok tuar tuar tuar. Ya arepo nek nyanyi ki pancen apik. Heeh. Nang le omongan ki lho. Ya ora sama itu yu. Heeh ayu. Kowe ya ngono yu. Kowe ya ora yu. Jajal kowe alus, jajal kowe alus. Heh.
jajal kowe alus jajal iso apa ora ha? Wis gak do pasokan, wis gak do pasokan gak ora sadar do patu. Wis to ora sadar ngrebutke aku. Sapa sing ngrebutke? Sapa sing ngrebutke kono? PD. Lah kowe mau PD. Dadi PD. Aku ngrebutke kipel kae. Iya. Iya. Cok ora tetarenan. Karena ngerebut ke kipul ki, mbok yo takon kancane sik kipul ki kepiye kok. Lah ngopo? Kipul itu terkenal soleh. Bagus yo toyu. Heeh, bagus. Kurang kepiye kae kaya ngono kae. De ibarat wayang iki dadi Arjuna. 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 Arjuna nyeblok nang nggon selokan. Lah iya toh, wis ketok mata lho Mas, irunge bangir, mripate belok, lambene tipis, ireng, api. Iki urung Joko. Isih Joko. Isih Joko. Padahal kimpule gur dipendem nek nggone dhewe ya toh. Lho, irunge bangir, mripate wajan belok, manis belok, lambene gulune ngolan-olan, janggute kraket rododok nek mlaku iki. Pas ya ora ngono kuwi ya nek mau gagah ya kae sirahe mawon kemit. Apa sirah kok nawon kemit? Irunge mbangir, mripate belok terus wajan nganti koyo tapir. Alise? Yeah. Alise blarak sempal. Wah. Heeh. Mripate bawang sebungkul. Untune miji timun. Heeh. Uh-uh. Jane lho kabeh dialem. Lah ya ora kurang-kurang nek ora kurang-kurang seorang kimpul lelaki yang sempurna soleh. Ah, sempurna. Jaipong ya pinter jajal Mas, Jaipong ben kendang ana iki jajal. Coba-coba Pol. Coba Pol. Coba. Oplo. Wah, lagi siti aku wis goyang lho. Anu par gue. Nah, ya, ayo melu. Ora sah ndelok bae. Wes apik. Apa? Kowe iki do joget ta meneng aja aku sing tak nomor rezeki. Wah, ngene. Pun nggih, Pak. Lho, Pak. Nggih. Ha iki. Ora apa-apa sing dialem kimpul sing entuk rezeki aku ora masalah. Ki, kuwi apa kuwi Mas pamundutane, Mas? Yo jenengan bocah. Nggih. Nggih. Iki netok wae. Oke. Nah, saking Pak Lurah Karangpuluh Kutoarjo Madiun nyuwun Madiun Ngawi kok ya. Terus iki Ngawi. Karo ana nyuwun Caping Gunung saking Mas pribadi dari Sidorjo. Salam ngagem Kades Setiono Hadi. Oh nggih beserta perangkatnya. Mbon nggih. Anu Pak Kades pikantuk salam saking Rencang Sidorjo kok ya. Sidorjo nggih. Iya. Ya, teman. Iya, niki Minangkari sing pundi riyen? Caping Gunung sik okay. Yo. Iya. Niki ngomong-ngomong niki nganu kula Via, Pak, Bu. Ngrate kon. Iki nek dereng kenal. Yo niku Via. Nggih, iya. Loro-lorone penggemar Mas Kimpul sing Jaipong. Nggih. Kono kuwi dialem ki mburine sing demung gur. Ngono kuwi tok, mbuh artine apa ora ngerti. Ora trimo. Nggih. Ora trimo. Kuwi saiki sampe setor. Heeh. Apa iki? Caping Gunung. Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Caping Gunung iki versi Jawa, aku versi Madura. Oke. Okay. Oh, ya, coba. Coba pola kombinasi. Kowe versi India. Ora masalah. Ya. Santai. Sapa sih kayak iki? Tuh. Saka tengah sih. Saka tengah. Aku sih aku ngene-ngene aku ning kene. Nah. Awakmu India ya, awas. Oke. Okay. Ayo. Ayo. Kene iki dibawani. Jare saka tengah, piye to? Saka kowe. Wah, jan. Ora cetho iki nyokan iki. Nyokan. Saben pengi. Oh, nek omongan biasa kaya wong nyang berambang. Nek nembang ya jan apik tenan. Jos. Iya. Nyawa kiri tang tuh. Kompak ya, Mas, Mas
Gatot. Sing ora sing ora pas ki Mas Gatot. Oh, sing ora pas Mas Gatot iki. Mas Gatot iki ngene iki teng, ngene iki jelang. Lah kurun mek kan nurut aku kurun. Tong jelang. Sing pas Mas Gatot. Oke. Deni. Iki ki jek do ngrembug ning ngalem kimpulmu apa kepi to kene iki jek rame men ki. Oke. Banyuwangi. Madura. Madura kok Banyuwangi. Dadi Banyuwangi loh sampean. Eh Banyuwangi ta iki Mas? Madura. Mohon memajang. Kudu pas nek iki. Kon keruk. Apa kae wah pokon ngeruk ki. Keruk iki karo. Oh. Karo. Karo. Kon keruk. Janor. Kone. Wah. Oh, lega aku anger ngene. Pas mergane aku melu gimana? Ah, mergane Novia melu kimpule garam ngandani. Heh, ngandani nganti kok mentrok. Mentrok tak kandani ngono. Ayo sing gunang kae mentrok. Ya, berarti aku sing apa? India. India. Iki apa iki? Kembang wae. Kembang aca-aca. Bae aca-aca. Weton gunung aca-aca. Ya, nganggo nada ora meng aca-aca nang ngene iki tok. Heh? Ora meng aca-aca nang ngene iki tok. Kembang wae weton ngene India. Tene cetok to ngono iki. Dadi kono ora ning te. Onone te. Te kaya Bali, te. Te. Gatot ngono iki. Gatot rene. Gatot rene. Gatot dadi batuk. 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 Ngatur. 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 Iya, iya. Apik ya India iki. Apik. Iya, berarti kono ki akeh wong ngatur. Halo, how are you? Aman atau water? Kembang bae aca-aca nehi hi gunung nehi aca-aca kayak ngene iki terus sama wong sarat kayak ibu kejet wong India ki nek kok nyanyi kuwi ora iso ya wis gaya gunung kidul gunung kidul wae malah karuan kok gunung kidul ngendi ngene ngene jenengan ki ngene jenengan ki Tawarsari Mas Tawarsari kuwi nggih Tawarsari Mbranang. Tawarsari Melu Wonosari, Mas. Oh, Melu Wonosari. Nek corong gen kula Mbranang iki siap dipek. Wis Mbranang. Oh, Tawarsari iki sing akeh apa bakul sate wedhus balap kae ya. Nah. Masuk tenan ngono. Mangten gen kula to mulane. Iya. Iya. Ngerti wedhus balap ora? Wedhus apa? Wedhus balap. Pacuan kuda. Iya. Oh, pacuan kuda. Pacuan kuda. Iya. Lah kok wedhus? Ayo, Pak, wis gak. Wedhus balap. Yusuku sesuk tak putune. Kembang wae weton. Eh, Mas. Se. Keduren. Oh, keduren. Keduren. Iki kleru sing gender iki. Aku ki ngetes gender. Oh, iya. Gendere kudune melu ya. Nah. Kembang wae weton. Pas udake kuping wajan gitu. Nah iya. Gunung. Yes. Bari iki apa? Pacitan. Pacitan apa langsung madang? Heh. Pacitan sike, lah iki lho pacitan sike. Jadi dalan pacitan ra entuk diaspal. Ra entuk. Ra entuk. Lah judek nek kemu. Kebak aspal. Sopo? Sae nek aku ki Pacitan. Pacitan iki saiki jatahe. Iki Pacitane semen iki lara nyokot kepiye? Saiki jatahe Pacitan. Pacitan. Lah kowe saka ndi? Aku saka Gunung Kidul. Ya wis, ngenteni wong Pacitan sih. Kesuwen. Kesuwen to ya. Pacitan. Yeah. Yeah.
Enak ya, kompak ya. Kenekmu lho yuk. Terangnya narak kok mengok, ngisor mengokin dur merem gitu. Ayo koyo. Coba yang telah itu. Menghayati ya. Iya. Panas. Bayangannya nyekel kimpul kisane. Apa ngene kimpul sing dicekel ra ono. Ilang. Iya, Vol. Panas. Maduro, maduro. Ojan. Maduro. Leng-leng sayang. Wes, sayang kimpul. Kimpul. Duh. Ini anggar anggar sewengi to alam menoko rampung wayangan jungkatan ra leren-leren ku sesuk. Terus gaya. Ki bayane ra umum lho. Jungkati lah kok bodol. Oh wis tuwa. Tapi Mas Kimpul ki nganu sumeh ya, Mas Dadot ya. Sumeh di apa-apane guyu, disereni ya guyu, di alam ya guyu. Ngono ki sampean apa ora kesel Mas guyu-guyu terus? He? Lah wis kenek. Lah wong jenenge duwe lambe kok ora leh guyu lho, Jan. Iya to. Ayo lah pi. Lah piye rang guyu wong gak wis dol kayak iki Mas. Sekrupe iki dol. Ngon kene iki dadine isone gur guyu wae. Kok seneng banget aku. Kok nek kena mental lho, nek kena mental. Heeh, kuwi anggere kancane Diani Ayah ki senenge ra mung kok sing siji ku. Ngopo to padahal ya bagus ngono kuwi kok. Jembar atine kayak iki lho, mbok tokloke kaya ngopo to nek ra guyu. Yo karo peturane wis jembar atine kok kiki. Mergane iki nganu aku iki mesake nek guyu-guyu. Lah ngopo? Gadule sak terong-terong. Ora sok kaya ngono ku. Mas engko nek kakean guyu nek gadulmu ra tak ilake kena kanker gadul karepmu lho. Kok nek dadi tumor gadul piye? Salting terus ngencengke kendang. Gayane ngencengne kok kekencengan. Engko limuceng lho Mas. Aku sing kuwi mau ora tak jelaske ora tegel aku soal e. Aku yo mulakno meneng wae. Ayo, ale-ale. Wes, wes, panase wes. Ping gunung wes kaya saiki. Nadyan, nadyan wadon sarta.
silih capek ing gunung Sapa kowe? Mbok ki mau sapa ki? Sapa kowe mau? Sapa? Ngapa to? Kuwi urusane wong lanang iki. Khusus laki-laki. Ngapa, Mas? Sip. Ngapa? Supri ngapa? Khusus laki-laki. Kuwi Supri kok, Mak? Oh, nganu, mengeluarkan gas. Heeh. Ning ora sak tabungi. Ngelaras gamelan. Lah yo rada mendem to? Lah. Ora cop, ora apa-apa to? Santai, santai. Ayo salam juga, Kang. Dinikmati dhewe kok pisan. Ngene iki lho. Yo. Sakare pisan. Ya weh. Apa ya? Lah kur larek nganu kek kur ngeses tok. Malah kaya ya men ban wis iso ngeses mosok wong ora leh ngeses. Malah kaya ban bis. Iya. Syukur bisa nyawa. Gunung desa dadi raja. Kene ora ilang. Gane padha lara apa yo matur sampun Mbak Fia CPNG sampun CPNG Caping Gunung-Gunung Gunung ya CPNG Caping Gunung-Gunung betul heeh iki sehara apa iki mau Madiun Ngawi iki slendro larase. Iya. Nggih sinten iki sing ajenge nembang? Ha ya kuwi andinge Mbak Fia. Mbak andinge Mbak Fia. Mbak Yanti. Heeh, iki ya Mbak Yanti. Saka Gunung Kidul. Iya. Monggo Mbak Yanti jumeneng. Ayo Mbak Yanti. Iya. Karo ngolet. Suarane ngono kuwi ya ngolet. Heeh. Ora disepoti ya iki. Thank you.
Gadot. Mbak Yanti menika saking Gunung Kidul kawasan kecamatan sing panas banget, Mas. Apa, Mas? Panggang. Kok Panggang? Nggih. Ayo di panas. Ya, Mbak Yanti? Nggih. Lahir di Panggang, Mas. Panggang. Mandi di Panggang. Tidur di Panggang. Nah, gini ku nek ora tekne panas po yo geleme maneman yo. Wong kuat yo ora iso. Ora kuat to. Kaya aku. Ora yo. Coba kowe bobokan ning Panggang sewengi ngono. Ora, ora. Nyoba ne. Lah kari kowe lunga apa ora? Lah piye to, kok malah kari iki lunga apa ora iki piye maksude? Lah maksude kan dipanggange kudu ning sing nunggoni to. Lah ya kowe ni ora, bubu ning panggang sewengi wae. Nggih lan aku gosong, mengko sing arek malik sapa nang ora ning sing nunggoni. Lah kudu diwolak-walik. Gosong ya ben wis gosong ae. Lah iya. Panggang itu terkenal dengan ternak, Mas, Mas Yusuf. Weh, ternak napa, Mas? Ayam, Mas. Kok ayam? Alun-alun Purworejo wonten tulisan gede banget ayam panggang. Saka Panggang. Nggih, niku saking ngene Mbak Yanti niki. Nggih, niku sing ngopeni kula ayame. Nggih. Kula dusi, kula pakani. Ayam kok didusi? Ayo. Lah iya lah. Resik enak. Ayam didusi lho iki masa ora diapa-apake. Aku tak adus dhewe. Aku ngerepoti nih di dusi terus. Ya. Jalur aku yo bingung nek nyabun kan dise. Aku nek kosokan telaten dadi ndak ngerepoti aku rasane. Iya iya. Aku yo ora nyandak tanganku arep ngosok. Ora nyandak yo golek sebrakan lho bingung. Ana Madiun Ngawi, Mbak. Sama Mbak Yanti. Yo. Yo kanca-kanca diaturke. Yo. Yap. Gue iki pol. Elo terus terus. Terus. Terus pol. Ayo pol. Yo, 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 yo. Niko saking Pak Lurah kalau ngerasakan, ya. Madiun Ngawi kenanganmu ora bakalan aku ngelalekin karena duwe pacar anake Patu Kiran bakul pecel ana ing pinggir prapatan tenang Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelalehe pengen jaman semoga kue janji karo aku nanging nyatane kue ngingkari janjimu kangen karo sliramu tak elus-elus ketemu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu kowe yo tak elus-elus senengmu ning atiku yo saben dino bakal ilang jenengmu ning atiku yo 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 Madiun Ngawi kentolanku, enak alat aku
ayun ngawi gendolanku ora bakalan dek aku ngelale. Kowe janji karo aku nanging nyatane kowe lumping udah kesurupan udah lumping yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang sawang temuneng dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus elus jenengmu ning atiku bendino rabak kalila jenengmu ning atiku. Wah tengah mau nganggo kuda lumping kesurupan. Kowe ngerti ora kaya kuda lumping kok kesurupan? Lah apa? Soale len joget jam 6 sore, Mas. Dadi kesurupan. Nek len joget jam 12 wengi kuwi kuda lumping kewengen. Kuda lumping kewangan nek kesurupan mergo sing joget jam 6 sore. Kuwi sing joget jam 4 esuk udah lumping kemeruputan. Iku. Dadi kula pun nggih Mas mangke ndak kewengen. Kula pun mangke ndak kewengen. Lah nek pun nggih monggo nek kula dereng jeng kesinten mriki. Ha iki ana pamundutan. Nah, saking tenang ora. Tenang iki lho. Wis transfer 300. Ten rekening jenengan. Heeh. Jepen amen we. Sugeng dalu Yusuf dan Mbak Anting. Ya, nyuwun ninggal katresnan katur Mbak Wajib, Pak Deponijo, Pak Gye. Dinuryanto, Pak Gutomo, Pak Sarman sarapan wonten ing Soratopo, Seloharjo, Pundong, Bantul, nggih. Salam saking Batam. Transfer 300.000. Batam Kepulauan Riau. Nggih, bener luar biasa. Iki karo tak dume kok ya hasil sampean. Iyalah. Sing mirsane menika ki saking Batam menika Pak Kades. Menika Batam. Pak Kades saking Batam lho Pak Kades. Mirsane saking Batam Kepulauan Riau. Luar biasa. Wi itu nggih atuh menika termasuk bagian dari NKRI betul nggih Mas. Wah ya bener. Berbagai suku budaya harus menjadikan keanekaragaman. Haiki. Ya mergane ana lho Mas suku wis nggo seragam. Apa Mas? Sukuriti. Security. Iki kuwi apa? Lah iki duit. 50. 50. Lho, kok 50? Nek wong telu berarti 100-100 nek 300. Yo gak lah. Kowe iki sinden apa pegawe bank to jajan? Ora genahke mau lho. Wong telu kok 100-100. Sisane yo masuk. Oh iya wis. 200. Kok ajibun, Mas? Aku kena dulu ndak dadi sawang kanca-kancaku, mending kowe wae gak aku kudu mana ngono bae. Lah penak men. Ha iki nggo bagiane jenengan ngono. Alhamdulillah. Nggo tangan. Nah, ngono kuwi. Alhamdulillahnya. Nek njipuk lek antum aja ketok wong. Aku ki nek antum ra tau ketok wong masalah. Nek nek njipuk utawa wong iki apa-apane tangan tengen. Soale nek kiwa iki nggo ngopo-ngopo kena. Iya. Contone ya kukur-kukur. Nah. Oh iya. Dadi kudu tangan-tangan ya sing apik. Yo. kecuali ya niki wae ninggal katresnan ninggal katresnan yo timbangane ninggal BPKB mending ninggal katresnan nek ora kuwi nah ninggal KTP ayo bol woi as Oh!
siji jaranan jaranan jarane jaran peci sing numpak loro pei ninge poro. Suwak sawan bali dalan. Coba jabu nambani. Nana. Muga-muga nambani, muga-muga nambani. Cela selamat skoker sane ngalah selamat skoker sane seluman selumur selamat. Wolo-wolo kuwato mure mari tambani cek mandi larane. Ya. Diombeni. Oh,
bali dalan tolak sawan bali resel langsung selamat saka kersane malah wala-wala kuwato wala-wala kuwato emek lungguh jenenge karpet nemplek nang katok jenenge kemek coba jamu nambani aduh duh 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 tenan to aku nek ngomong makane ngene iki ngalamun ku ya tadi ngene iki Anggris Anggris nyengkirung-nyengkirung niki cetok kelebon niki Mas kelebon mau dek urung nyengkirung-nyengkirung niki urung kelebon iki genah kelebon anggere nyengkirung-nyengkirung niki oh la lino piye Mbah mau ngendi Mbah jenengan Mbah kula saking Kopeng heh Kopeng. Kopeng. Nggih. Pundi niku? Kopeng sing dinggo wong-wong do dolanan wedoan. Walah. Tujune kula mboten sida mriku, Mbah. Lah mriku. Betene kon melu dolanan kula. Aja engko nggonmu keri. Engko ilang to engko. Jalukne nggone Pak Kades. Jalukne gedang Pak Kades. Gedang. Gedang sing kaya dluwang apa sing gedang buah? Gedang sing kuning semu coklat. Oh ya. Kuwi gedang kuning semu coklat iki gedang napa Pak Kades niku? Gedang manis. Gedang sing klumutan oli. Ya wis kek njaluk. Kuwi gedang, gedang. Enten gedang mboten, Pak. Sawite tak bedolke gelem. Kae gedang gosong ae. Nyuwun gedange setunggal, Pak. Ki nyanya wis mari. Nyanya ki. Rada bengkong ra apa-apa ya gedange ya. Ayo gedang ora ana sing. Yo. Yo. Sembuh. Iki ana kelebon wong tuwa kok ya njaluk gedang ya to. Kudune nek kelebon wong tuwa ki paling ora njaluke bubur. Ha iya. Terus iki gedange. Apa tese tedas, Mbah? Niku atos lho niku. Kula pun untu pasangan. Untu pasangan. Nggih, dibukane gedange. Lah gedang kok dadak dibuka ki ditutupi apa ta gedange jane iki? Ayo kulite iki ya. Nek wis kek maem gedang kek kondur. Nggih. Aja ngganggu. Eh lah ndak kados celorot Pak Lurah iki. Mesake ragane Mbak Anting kok ya ora. Aja sak kulite lah engko risi sak kulite. Iki kok ana kelebon anu, kelebon wong tuwa ngelih jebule. Nah, iya. Mula mampir iki arep maem jane. Kono nang prasmanan kono. Aja dilolotne aku ra selek. Hah? Saya nek ngolu kegedean. Oh nek kegedean ra iso ngolu. Gedangku kok rada cilik gedangku. Wes. Aku suwuken ben muleh. Wes. Ayo kene lak suwuk tung dong tandeng bes. Wes gek muleh. Wes gek mari. Urung kedue nek kimpule sik. Oh kimpul. Kul. Kimpul. Wes. Mari. Cepet temen gedangnya kok atas lah umum lah digodok kok ya lah nek sing empo ki gedang blender kuwi kepiye iki lek ku njaluk Pak Lurah ki mong aku ora njaluk aku ora njaluk padahal iki gedang sajen ngono mau aku kualat loh Mbak Mas lah kepiye lah gedang sajen no gedangnya Pak Lurah tenan ora mau gimana sing njaluk sapa ki mau wonge sekondi iki. Sekarang serupi aku. Jare saka Kopeng. Kopeng jarene. Gondulane si Galuh kuwi apa? Kok Kopeng jarene iki? Lah kok aku malah kemringet niki nyapa to? Kowe lho lek mau kemringet ki mergo ngulu gedang gegeden mu lho. Dar keleban. Sak kulite. Wes. Iki sapa sing kakek gedang tak matur nuwun. Teneng karep kono, ke sisih ketan kono ke lho. Aja dipangan lho tisune. Ora. Kamel-kamel lho tisune. Matur nuwun
Kades pun disukani gedangi panjenengan. Gedangi Pak Kades. Gedangi panjenengan. Iki tembang neh. Yo. Mas ketuanipun PBKS Purworejo anika Mas Heri. Dadah Mas. Mas Heri. Nah, niku salam gue Mas Jas. Kenalan Jas. Siap. Jas pokoke ya. Pun. Iki neruske tetembangan meneh. Waduh. Ayo, cawe Pak. Sak modare. Tekan jam tel, tekan jam siji. Sak modare adewe iki. Hah? Digawe modar ki bare lebokne kotak usung. Mana modar kok lebokke kotak kabeh to. Kowe iki. Niki tembange napa, Mas? Ayo ki Mbak Yoga ki men nembang apa lah wis. Sing Yoga. Amutane wis entek lakune. Ya. Mbak Yoga sing pundi? Mbak Yoga garwane Mr. Bean. Ya. Lah Mr. Bean e mriki mboten? Lah menika ndemung. Oh, sing ndi to? Oh, sing ndi kae sing gedhi ki lho, kae lho kae. Oh, kae oke. Okay. Nah. Halo Mas, nggih. Sing ngenten pojokan sing ora trimo sing dikumpul di alam mau nika. Ibu-ibu tasik semangat to, Bu? Sing bater. Masuk ibu-ibu masuk lemah rapuh. Kene wis semangat sampai dadi-dadi kok kono. Ih, ngono kuwi. Sing bater, ibu-ibu tasik semangat to. Nggih pun gek dicocoke nomere sapa tau entuk durpres. Iki ki kudu undian. Tangi senam ngono lah ibu-ibu jare. Lah aku ki teko dhisik kene mutur, Mas, anting dugi pundi? Cekedap kula tilpune. Tak tilpune sing jawab kancamu. Sapa? Tekan ngendi? Tekan bintang untuk meninggalkan pesan. Ngono sing jawab bos sapa aku. Waduh. Malah operator dijawab. Operator. Wis saya ngekel aku. Ana Mbak Yoga. Mbak Yoga. Majeng Mbak. Yo. Rada halus priantune. Ya halus ya priantune. Ketok saka pasuryane dan aurane. Kuwi tegese berupaya. Nggih. Nek kelangan kuwi kehilangan. Kehilangan. Mbok tambahi huruf niku pun benten-benten. Apa arep-arep lagu dangdut? Tembang kangen mawon. Oh, tembang kangen. Iya. Nggih. TBGKNG. TBGKNG. Tembang kangen saiki opo-opo kan disingkat. Apa-apa disingkat lho. Ayo bales WA WJ. Lah bales WA J. Kene mboten JBS, kayak gue kapsene gambar abang ini loh, ini kok gitu. Angger wis JGN BLS nu kayak JGN bal, apaan sih? SK ENK biji. Jam balas apa tembang kangen? Tembang kangen mama. Oh yo, wow, ya, ayo kencang-kencang. Mbak Yoga saking Magelang. Garwane Mas Mok, garwane Mok. Mr. Bean. Ayo, Bu. Iya. Iya. Ayo banget. Iya. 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 Oh.
aku mring sliramu ora bisa ilang lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen sliramu wis ora krasa Ku tak kalbu rasa ambet agawe loro dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo tombo pangan iki nandangmu yuk nandangmu yuk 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 kendangi so tak dublak tinding dang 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 tinding dang dang tak dupak tak dupak aku yo sangka mangkel lagi pengen dupak sing jae kok nggih iki saka kono bali rene nek Mbak Anggi Mbak Anggi sing paling anu pojok pojok paling pinggir kene paling cilik paling pinggir paling alus paling ayu yo ayu kabeh yo ayu kabeh yo yo ayu kabeh yo kabeh iki ayu ning watak sing beda-beda Wow. Lha nek kabeh wong watake padha lho tenan ora ana wong do omah-omah. Heeh, bener. Ya. Ayo Mbak Anggi. Mangga Mbak Anggi, sepati kanca-kanca. Nah, iya. Mbak. Sugeng dalu, Mbak Ante. Yeah. Sugeng dalu. Dalu, Mar. Nek koncone arep ketabrak tek kowe. Nek koncone arep kena alangan piye? Nek arep ngeling-ngeling iki, nek ngelingke piye? Nek ngeling
awas. Wes, awas tok. Awas iki mau. Awas bres. Awas ngati. Awas bres ngati. Jane wis biyen. Heeh, mangga Mbak Anggi badhe nembang napa Mbak Anggi? Napa bebas iki? Sragenan bebas. Lali janjine mawon. Oh, lali janjine. Iya, jan. Janjine sapa ya iki ya? Namung tembang, Mas. Oh, tembang. Gitu. Nah, jejer niki iso aja klemu kula. Lah pripun? Lah nek alus ngeten iki. Alusoke ora kasar. Ning ora selawase sing alus kuwi apik. Ono apa ya? Tur ora selawase sing kasar kuwi elek. Oh. Iya ta? Kambil kae kasar. Kuwi diparut, diperes santene iso ngolah-olah apa. Iso dadi bermanfaat. Oh. Ning lumut kae alus, ning marahe keplere ngeblak. Ha kuwi mbebaya. Oh iya, dadi ora kudu nek alus ki mesti apik ora kudu. Malah ngati-ati nek karo wong alus kaya Mbak ngene. Ngatos-atos. Sebabe. Ha iya kuwi mau. Ning ngono lho Mas sing alus. Diam-diam menghanyutkan maksudnya. Alus karo kasar tetep bermanfaat ono lho. Napa Mas? Amplas. Oh iya. Nggih. Kasar ning iso ngaluske ya amblas. Nah, iya. Mangga Mbak Nggih. Nggih. Langsung mawon. Oh, langsung mawon. Lah remene pripun? Langsung mawon. Wong pengine langsung kok ya, Mas. Langsung. Langsung niku wonge wis tekan ngarepan ngono kene. Ayo, Pol. Iya. Iya. Jos, jos. Sing nembang Mbak Anggi yo sing girang kudu alus. Heeh. Iya. Nggih, lomba dadi ne. Lomba. Lomba apa lomba? Lomba. Oh, lomba. Lomba bareng ini. Iya, Mbak Anggi. Oh. Boten. Boten kepi to? Kok masak ngoten niku to? Oh, iya iya iya. Aja sok ganggu to, Mas. Cici to. Jan-jane kok mangan pecel lele. Belaga temu Iya.
terus sawane kamu wae sawane mah sawane mah keprono nek ora tegel mermo ampun aku yen kapan tok irungmu mesti tak ciwel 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 ala ciwel Juket Pargio ngene iki. Sapa? Ora tegel. Ra iso. Gayamu ra iso, tenan ra iso. Lho, lagi iki ora alus. Nek muni ora iso jan ora alus, ora iso. Ra iso. Ora iso. Yo, nyang ngono dhewe, aku ra iso. Iya. Jan-jane kowe ning. Sawadhe ka. Nek ayo ayo. Mak ayo, nah ayo ayo terus. Ali janjine ya. Soko kene bali ronone. Kesel po yo. Ora, aku iki semangat banget kok ning kene iki demi warga Purworejo iki. Heeh. Iya, tenang kowe wis entuk kiriman trimos barang. Heeh, kalau jan kaya rak tilik wong loro yo. Ya niki sinten? Butia. Ya. Butia. Iki lak mau sing lho iki apa iki doan iki kok do kipasan kaya ngene. Butia mereka andinge Mbak Yoga kuwi. Ya. Niki senes tepas, Mas. Lah, iki niki anu kledikan iki. Iki mbok jenenge apa ora ngerti. Iki roti, ya. Apa jenenge? Oh, ya wis iki wis jam 1 kok, Mas. Lah, nggih. Oh, jam 1 niki penutupan. Ya wis iki mau penutupan. Mau, Bos. Mohon lagi soalnya wis 3 jam, soalnya nek diitung saka jam 11, 12, 1. Kok telulas? Siji pasti siji. Nggih. Sampun. Nggih, ngatur nuwun. Semangat berkarya untuk Indonesia. Untuk Indonesia. Iya. Yeah. Merdeka. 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 Nggih, merdeka ya. Yeah. Ingatlah bahwa kita itu bangsa yang besar. Betul. Dan bangsa yang besar itu bukanlah bangsa yang kecil. Iya. Yeah. Yeah, matur nuwun sedaya lepat nyuwun maaf untuk sedherek sak kundur Mas Gatot. Matur nuwun. Iya. Ayo nduk terus ke lakone. Iya. Begini ya iki arep wigati ya iya mak ora dus lemongan ayo panjak ngomong gak iya malah kelidian wingi kae nyikrus turu nang kono kuwi iya ayo nduk terus kelakone ayo mak tak dirake ya kirim donga sik kanggo para pundi dalang nduk iya khususan ini laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kiseno Nugroho wa ilaruhi para pundi dalang sak nuswantara al-fatihah amin ya wis mak wis ayo tak direken terus kelakon ayo tansah marmamoreng sokma sinuk maya winahya ing asepe sinem pantel ing kalbu ambukane marana talaran saking liap layap ing aluyup pindah pesating sumpana sumusuping rasa jati pungguh